Alhamdulillah selesai dengan rodok-rodok plening-plening iki istirahat ya, nanti udah banyak yang bantuin saya istirahat. Oke, sing wangi. Lanjut masak. Oke, oke. Lha kae wong lanang-lanang ora gawe dangen mburi kae. Wong sambuh. Karo kae jajane. Mburi. Oh wes. Oh iya. Aku tak nggo guyu wis ora lara. Mari ya, mari minggu. Mari wes. Bareng besok kan gek macul. Iya, udan kok gek macul. Lagi apa? Macul mau tak? Macul aja. Dembecek iki lho, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Mbak Iti. Nah teman-teman, ini meruput cepat-cepat masak ya teman-teman. Saya mau nyayur dulu untuk sarapan. Wes pokoknya ikuti terus videonya. Ini hari ini mau masak-masak. Teman-teman, ini saya belum matengan. Mbak Muji udah datang ya. Bantuin tuh di belakang mau adang. Mak we. Wes meruput mak we. Lah mau orang kok kene wae lho. Gua yang dadak ngecop nih lho. Kene wis mateng. Ki kadang tiwul barang. Nggih. Kadang tiwul lah kae nganune tongkol karo jengkol lar tak santen. Ya iki pitike urung di leh iku awan. Nggih. Engko yo anu dhisik. Gawe sarapan dhisik. Iki nyante. Lah sampean lho ya ndedak meruput-meruput. Lah teh meruput to lho wis ora setu. Ah ini ya teman-teman udah saya siapin ini. Nyiapnya lama banget ini dari tadi. Nah iki tiwule mau saya dang udah saya kum ya. Dan saya mau masak jengkol campur tongkol. Sama itu buat saya iwak kutuk, bumbu tak apa nih pindang paling. Nah bumbunya ini mau saya blender aja ya teman-teman. Bumbunya es biasa seperti ini. Tak nggo apa jenenge nyayur jengkol. Kayak bumbu iwak ngono ya. Iki anu cabene tak goreng dulu nanti dinyet-nyet. Kalau cabe merahnya mau saya blender aja. Terus langsung saja kita goreng cabenya. Nih, lanjut blender bumbu. Peng kilat ya teman-teman. Tapi halus banget iki nek kan nek tak blender kasar takutnya ada kemiri, ada macam-macam ora lembut ya. Oh iya teman-teman, sebenarnya ngene salendra ta nek ya. Chopper kae ora tau bingo ya. Belas wong bingo ya. Tapi kalau sudah ngene, engko gak iso ngulek ya teman-teman. Saya lebih suka bingo. Sementara itu ae. Ya, mudah-mudahan enak. Nah ini udah tak kasih air. Masukkan tongkolnya. Ini udah saya rebus ya. Tanpa tak goreng. Yes, diungkep terus engko disanten. Nah, iki cetinge tak kayak godhong yang aromanya harum ya, teman-teman. Iki memang sekalian adange rada akeh. Engko kuwi sing ngesa tak ulung. Anu tapi enggak semua tak ulung nanti siang juga ini buat nanti siang. Gak berani ngangkat di hidung bapak titik kayaknya mantep ya sama sayur tongkol singkong sebetulnya tiwul yuk nah, nih sayangnya saya belum berani makan sekarang entah ngumuk kayak aku harap kayak mbak harap mindang anu tongkol kok tongkol gabus sampean dewe iki yo kemecer jane tapi yo deman-eman sik iki lho tiwule marai selera darman iki sik suwe iki nganu nek tiwul jane ora apa-apa paling tapi elah ben tiwul ora apa-apa maksudnya apa ya Mbah, antek klicit-klicit kloe jane nake. Tambahi brambang. Yang kan mau udah seneng. Yes, mateng ya. Iki dadi tipsnya nyair jengkol iki tambah ana tongkol lak enak. Apa meneh dencis, Mbah? Enak, aku roh kakangku kae. Yo dicegur ning nggone iki sayur jengkol.
Lah iki ya kaya densis ya wis. Mantep. Mateng. Gek nganu putune cidukne, Mbah. Tangi lho jam 8. Apa sekolah? Sekolah berangkat jam 8. Oh. Iya, tapi tak goreng ya repot pindangnya. Bumbune soalnya enak miri nih, mau tak blender. Nah, curi banyu. Tinggal direbus ikannya. Wes mateng, selesai. Engko nek wis ana wong do rene aku arep nyantai teman-teman iki rodok kecapean. Nah, gini aja ya teman-teman, kita masukin daun kemangi nih. Mantap ini buat aroma. Nah, ini masakan saya semua. Alhamdulillah selesai dengan rodok-rodok plening-plening. Iki istirahat ya, nanti udah banyak yang bantuin saya istirahat. Hi, laukku mantul teman-teman, pindangnya. Wes gini aja. Duh. Mbok, kalih sinten, Mbok? Ya. Kalih sinten? Kene dhuwit lah kok. Mandek aku kono paling sinten? Duit. Sarapan ri. Iya, sinan lanang ki nyantai lho, Mbok. Ora kaya nek sinan wedok. Wong gur masak setitik. Ora kaya nek wong wedok kan tertere atusan iki gur masakne wong yasinan. Anu, apa? Alhamdulillah. Lagi anu ya, anu alwe dengi ya bidu lebih sok mencari. Lengge, ngantek bidu. Sepen ngurusi anak ese. Nggak, pada rebut udar an umur. Lah ya, ada rebut udar umur wes tua. Iya teman-teman wes, mbok bibit barang teko. Iki segone arep tak goning duri men do sarapan. Loh, sarapan riyen. Oh, bedak-bedak iki mbok. Sarapan arep ndeng kuwi wedi seneng. Ning ndek Pak Duran ngancarmu ya, Mbok. Ngono ae. Iki wis kakek selen aku ki asline. Gele kakek isu masak. Ketaku teko mau susah kusiken pawon. Wis mateng. Oh, ayo, Mbok. Enak bareng-bareng iki, aku tak njuk piring. Tak njuk sarapan. Jelas, Bu. Nah, itu makannya juga. Aku lama. Nah, kamu yuk beli. Ayo kita sarapan. Bapak jeli mau sarapan ya. Larang mau uang yang kok kawang sep. Kok wilawe? Gabus. Oh. Lah kancane mangan enak ya melok enak. Iya, iya. Dikur digoreng. Tak anu godhong. Oh, kuningane aja dibuak ti. Oh, lah, sampe doyan. Doyan. Oke. Dikenane dibuak. Apa? Dikenan dok. Ya, buan mok. Aku yang makan. Tangan turun yuk. Belum. Mau jane dua. Aku mbak Rika ya, aku penting orang di kolesterol ya. Loh, ayo. Rika ini orang yang ngurut gula ya. Nah, kita diri. Sayur jengkol. Ini campur nih, Mbak Nganu. Tongkol. Enak, Mbak? Enak. Nakpol. Eh, aku mau asin. Orak. Aku tengah. Ya teman-teman, mari sarapan. Gak ada sarapan. Sarapan enak. Kotiwol, gak jengkol. Dan, dan, walah mau ada sarapan ngoma. Sarapan tenang. Sarapan aku nyayur
Batinku ora rungu suarane apa nites aku ngono. Ngewangi nites aku. Oh, lah ngapa orang nenek? Leren kan gara-gara tas. Oh. Lah mengke ditaker wong selawe kuwi. Dikira-kira. Diadai Rien. Dulangan kari wak kutok lho. Nur Alwi. Nggone Mbak Seni sik sesok ae. Oke sing ewangi. Lah kuwi nggowo apa? Eh? Lah iki nyayur. Jos, kintang. Sik sarapan. Aku sarapan. Lah kuwi lho, jengkol tak campur wak tongkol. Iku wak ayam. Oh, mah enak. Nggih, godni timbul. Nah. Kek-kek di langsung di sayur wis mateng apa urung ya. Iwak sing digodhog ya. Mbak Muji, Fadli urusane, Mbah. Mbah. Fadli jikok nolak sayur gek men diteri Bapak Rizal. Rene dhisik to. Dilanjutne le masak aku arek istirahat. Dan sekarung adiknya bakal kerupuk gawane sekarung wis dipopo. Alhamdulillah matur nuwun. Yo engko engko kan dindom-domne. Wis kabeh dong ngewangi. Aku tak nggo guyu wis lara. Mari ya wis. Mari wis. Heeh. Iya, udan kok gek macul. Lah iki tak nggo. Heeh. Nggih. Lah iya ya. Iya lho. Lagi ya, teman-teman iki. Gembecek iki lho, Mas. Mbah, anake putune gek diopeni. Ya wis tau ten. Sikone sayur. Oh wis, lek mau ragane kerupuk lali. Kerupuk sayur tok. Ya alah. Iki isarni selanjut masak. Oke, oke. Lek wong lanang-lanang ragane dangen mburi ke. Wong sambuh. Karo kayak jajane. Mburi. Oh wis. Oh iya. Ya wes ya teman-teman, iki ben kok lanjut meneh. Kita tutup dhisik videonya, aku tak istirahat dhisik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Heh. Piye? Dhuwur. Kuwi nggon jero lemari. Sing gedhe kuwi, sing cilik. Nemu biasae. Sing cilik. Nemu biasae ya. Mburi. Iki ne padha to? Ya beda. Lha ndi? Ning mburi. Nek kursi meneh nganggo blender cilik wae. Ning mburi biasae.